Lah iki lho, Nduk. Lah iki lho, Sak gerombol, Be. Iku ngertine. Lelur kok dilelur. Heeh. Biar lemas. Ya beli. Goreng kerupuk loh. Ya beli. Tahunnya wis matang. Oke. Ikan asinnya digoreng lor. Oke. Ya, ya dah. Wah, mantap, Ge. Mantap, Be. Be, Bu Li, Ya, lagi ngapain? lagi golek karo kerupuk, Nduk. Oh, karo kerupuk. Iki lho, iki lho. Wah, akeh banget iki lho iki. Oh, Ah, Iki iki. kok Bu lek panjangan lodah karo kerupuk iki lho, Nduk. oh Saiki ngono. golek kerupuk iki saya opek. Oke, nyari. Heeh. Ndi to, Be? Ndelok, Iki Be. lho, iki lho. Iki lho, Nduk, iki lho. Lah, iki karo kerupuk. Oh, ngono. Hmm. Besar-besar ya? Besar-besar. Ngene iki. Iki lho. Rupane iki ngene iki. Heeh. Ah. Iki lho, Ini, Nduk. Be. Lah ini lho, Nduk. Weh, ning dhuwur-dhuwur ono, Be. Oh, lah iki. Iki. Eh. Wes babe tak golek sik ya. Iya. Babe roh akeh iki lho, Nduk. Iki lho, iki lho, Yo iki lho. yo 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 yo. Iki lho, lah iki lho, Nduk. Oh. Lah iki lho, iki lho. Sak gerombol, Be. Ayo, Be, gua mbeli Kene kaya beli. ngene ya. kene. Ya ngene iki lho, Lur. Lek duwe dhewe iki penak, Lur. Arep masak iki karek. Ngambil. Heeh, Metik karek sendiri. Oleh iki ndelik-ndelik. Heeh, ndelik-ndelik beane boleh. Warnane iki padha ya sakano karo daune, heeh. Ya lek Engko dunggoleki. lek karo kerupuk ki nyamar-nyamar karo godhong. Heeh. Kudune Berarti emang teliti. besar-besar no beli ya? Heeh iki. Lah, kulit ra gaduk. Wes, nek pilih babe sing golek babe. Ngene ah. Beli sing ning ngisor-ngisor ae. Wis aku sing ngadahi. Heeh. Wah, akeh banget iki lho, Nduk. Loh. Ki, Ndi Be ndelok. ki. Oh, ki. Oh iya ning jero niku. Loh, ki. Heeh rek. Wah, oke. Loh, ning ndi? Adai lunga ae ilang. Kon adai malah. Ada dolan. Kene wis aku sing ngadahi. Lah yo Yes. Ki rasane pahit enggak, Bu Lik? manis. Yo, Enak. yo gak manis banget wis kodok. Yo biasa karo rasane kaya nek pahit-pahit titik lho, Nduk. Oh, enggak sing sepahit nganu ya. Ora kuwai tenan gak. Heeh, heeh. Sik pahitan karo plentes. Nah, iku maksudnya gak koyo pelentis berarti. Yo, kemana lagi kita? Jero kene. Kayak gadok ora kok kene iki ya. Ki, kene ki. Saya coba situ. Oleh kene. Ini kok gak ketoknya. Oh, Lho. Nah, iki lho, Lur. Lah. iki. Ah, Panen ini namanya. Loh, ngintik dhewe. Itu ta iki akeh. Iki lho Nduk, Be. Iya. sekarang ini boleh kan, Dok? Iya, iya. Ini Sik boleh kan delok nih. ngikutin Bu Lik sik. Ya. Aku taruh bawah sik ae, Be. Heeh. Gegem karo babe. Heeh. Sik Be. Dan koyo hutan belantara. Iki lho, Nduk. Heeh. Aduh, iya. Iku Lelur ngertine. kok dilelur. Heeh. Akeh bilik ya. Heeh. Iku ngertine tahu apa tahu. Maksudnya muda atau tuane iku teko ukurane apa Tahu. warnane? Lek tuwek kaku. Oh. Aku. Gitu. Lek sik mirip-mirip iki muda. Iki lho dhuwure sampean, Dok. Mana? Iki lho. Oh iya ini ya. Heeh, kuwi. Oh iki. Nah, kuwi. Nah, muda to kuwi. Oh iya, berarti lek tua dia kaku ya. Hmm. Lek muda sih empuk. Tapi lek warnanya tetap sama ya. Sama. Hmm. Cuman teksture Tuweke ngene iki lho. Iki tuwek iki san iki. Kaku atos iki. iki lur. Be. Babe digegem. Untuk banyak, Be. Heeh. Wis ya, cukup ya. Wis iku wis banyak. Cukup.
Cukup. Cukup wis. Oke. Wis boleh. Udah ya? Wis yo. Wes. Sudah wis. Sudah. Ini cukup ya. Cukup. Lah, cukup. Lah cukup apa ditambahi? Wis cukup. Sik naware engko nyari neh malah gak sida masak engko. Ujung-ujungnya kok lek wis lahiran sekarung kok. Iki oke iki lho. Ah. Itu lur. Lagi engko ngejak jalan neh ke sana engko Wes, lihat dia mari-mari diambil neh. Wes iki wes. Cukup wis, Iki cukup. kita Oke, Billy. Cukup wis. Sudah. iki tok wes. Marek ini mari wes ya iki ya. Wis. Heeh. Selesai lur. Oke. Wis Lalu ini. sini. Sebelah gendok lho. Heeh. Yo. Yo. Lor wes lor lek golek karo lor ya. Oke. Wis iki marek dimasak. Oke, Billy. Ini lho lor lek golek karo tadi lor. Ya, Beli. Dapat banyak lho lor. Heeh. Terus karo kerupuk tuh kayak gini lho lor. Mm-mm. Lebar-lebar gini ini. Kalau ngene sampean ini karo ini namanya apa lor? Ada enggak lor? Karo ini. Ini nanti anu lor, mau tak masak lodeh campur tempe ala buli lor. Heeh. Nah lauknya ada tahu goreng, kerupuk sama ikan asin lor. Oh, mantep, Billy. Iki kayak gini lho lor, karo kerupuk tuh. Kayak kerupuk ya lor ya. Iki lho, heeh ya, namanya karo kerupuk. Heeh. Ya wis lor ya. Oke. Kita pitilu dulu terus masak lor ya. Iya. Lek bersin biasa ujung karo ujung ngene iki lor. Oke, Billy. Nanti iki. Heeh. Lor, airnya mendidih lor. Iya, Billy. Saiki korone iki direbus dulu biar lemas. Ya, Billy. Agak lama apa sebentar? Sebentar aja. Kok lemas ya sudah. Iya, Billy. Lor, iki bumbune lodeh karo lor. Iya, Billy. Enek bawang merah, bawang putih, miri, lombok gede, lombok cilik. Oke. Wis ki engko digoreng dhisik lor. Heeh. Kok marek digoreng diulek. Oke. Ben empuk lek ngulek lor. Wis empuk, Ya, korone Dik. dintas. Heeh. Langsung dimasukin di air bersih, Billy ya. Maksudnya air bersih karo dicuci ning kene iki engko. Ya, Billy. Goreng kerupuk lor. Ya, Billy. Itu kuning. Goreng tahu lor. Ya, Billy. Tahunya wis mateng. Oke. Bentar. Lomboknya digoreng. Ya. Bumbu lodeh, Billy ya. Lodeh. Bumbune lodeh baru diulek lor. Oke, Billy. Kasih garam. Iya. Orangnya digerengseng dulu lor. Ya. Kasih minyak dikit, Billy ya. Bisane goreng lombok mau. Iya, Billy. Kasih air dikit lor biar nggak gosong. Ya, Billy. Ini kok digituin lagi biar apa, Billy? Ya biar lemes. Oh, Tapi kan sudah lemes, tapi nek digerengseng dan ndak enak. Oh. Dimasuki laosnya lor. Ya, Billy. Sama tempenya sekalian. Bumbune dilebokne lor. Ya, Billy.
Kasih air. Ya. Iki lur, dimasukin micin, penyedap, gula merah sedikit. Santannya dimasukin lur. Ya. Wis mateng lur, sayure karo lur. Ya beli. Lodeh karo. Bismillahirrahmanirrahim. Gere tak kei tepung dikit lur, tepung Ya, Bu. beras. Nih, Ya. awai banyu titik ya lur. Ya men gak ajur kalau digoreng gere. Ya. Kan asine digoreng lur. Oke. Loh. Alon-alon beli. Kan asine wis mateng. Lur, le masak lodeh karo krupuk karo tempe, iya to lur. Terus karo dilauki iki lur wis Iya, Be. rampung. Ya, Be. Iya toh? Nah, saiki saate babe karo Buli madang. Oke, monggo. Wis monggo lur ya. Ya. Ikut madang lur. Karo babe karo Buli. Oke. Ya Buli, gimana anu Buli? Wah, mantep ki lur. Kok ning anu jangan karo nih. Jangan karo kerupuk. Nah, mantap mantap. Oke. Tutup ya. Duduh tetep wajib. Nah, Es, Tahunnya pira? tahunnya 1. engko nambah Weh. neh. Wis iso lho. Ya wes cocok. Resik kok. Nah, Sik. kerupuk. Lah, tenang. Uh, Iki lho lur. sik. Porsine babe lur. Sik. Iya dah, iya dah. Wah, mantap iki. Mantep be. Wis. Wis. Jan, cocok. Jare anak wedok mantep be ngono ya. Iya. Iya, iya. Beh, gerai iki lur. Wes monggo lur. Monggo. Babe madang ya lur ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buli ya wah teh kan siko. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur, tuwet maem lur. Jangan karo kerupuk. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Pakete pas lur. Pakete pas. Komplit. Kita nasinya. Heeh. Yasin. Ya ikan asin. Mantep. Sampai bingung. Babe sampai bingung lur. Dibarengi gerah enak, barengi kerupuk mantep lho lur. Kita ini lur. Enak piye, Be? Beh tenan Buli,
enake gonggur. Alhamdulillah lur. Babe karo Buli lek madang wis rampung. Iya ta lur. Lan Babe karo Buli tetep mendoakan dulur-dulur kabeh di mana aja berada. Diparingi seger waras, sehat, panjang umur lur. Amin. Gangsar, lancar, berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur nuwun.